iki Bakong. Heeh. Arep apa kowe? Sampeyan wau ngendika pripun? Hah? Semar nek tekan negara Ngastina ajeng mangkahi pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tahu wae Semar niku mata duwiten. Sampeyan tahu ngerti lho, Semar niku teng pundi-pundi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajen wae dikai dit ra gelem. Semar niku mimpin genduran wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng mriki niki lho. Nek perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggape bapak kula niku mata duwiten wae piye? Heeh. Nek bapak kula niku duweni penemu duweni jati diri ora gelem rawuh teng negara Ngastina niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan. Inggih menika mbangun desa. Monggo syaraté angel, syaraté kudu digayuh. Nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah. Edian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah. Wak totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna. Ana ngurine Durna e. Nun ngapunten niki lagi serius sampun dikisro omongan kula. Lho, terus sampean kok dadi nek pancen kok ora gelem tak boyo marang negara Ngastina, kowe tak ruda paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur-lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anak-anak Pandhawa wedi karo aku, apa meneh bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sak penake dhewe. Nek sampean ngendika sak penake dhewe, ngrekoso urip sampean teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sekecap karo sampeyan niku merga kula wani penemban. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani merga kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kan do bali. Ijen padha ijen karo sampeyan. Nganti sampeyan iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Gong. Kuwi rapisan rapindo mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Wah apa itu? Mbok wis kemundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kowe goblok kok goblok piye? Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong. Kene iki ya karo mikir padake. Kakang Antasena, Kakang Gargaja, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, ayo melu aku. Yo grutu grono nyolongi pelem. Nyolongi pelem dengkul matos kuwi ora. Krungu kok. Ah, krungu ora apa-apa. Wilujeng Den, Siwa Semar slamet tekaku. Bektiku katur ya wa, nggih, kula tampi. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kek. Nggih, kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Nggih, Ndara Gatotkaca kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Ndara Abimanyu kula tampi. Siwa Ismaya aku ngaturke bekti. Ndara Antarja kula tampi. Nanga Garing slamet. Mangaitunipun Ndara Wilujeng. Slamet kele, dekle. Piye rek? Jane ora trima atiku aning bose. Ha iya. Wis ora apa-apa. Wilujeng Ndara Antasena, bekti kula kunjuk. Yo. Tak tampa rek. Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Gatotkaca, nula Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Abimanyu Wilujeng, nula Garing padha slamet. Padha kok plada. Padha slamet. Pangestunipun Wilujeng, bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ndara pisanggeni bekti kula nggih Den. Petruk tak tampa pangestuku Tamparnana ya Petruk nggih. Ndara Antasena ya terus tak tampa pangestuku Tamparnana nggih. Ndara Gatotkaca ya Petruk pangestuku Tamparnana nggih. Ndara Abimanyu ya Petruk pangestuku Tamparnana. Ndara Antarja ya Petruk pangestuku Tamparnana. Gendi kowe Gong. Ndara kula idem. Lho. Kok ming idem kakean cangkem terus. Eman-eman sing nggo nyambut gawe terus e.
Awe iki rumantamu swara kok dieman-eman. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antaséna, Ndara Abimanyu. Bukti kula kanca nggih, Den. Nggih, kula tampa. Wis. Ngawur ora. Pripun enten napa? Napa diutus Kang Rama? Napa enten wigati? Siwa Semar? Aku mung bakal nyatakake impen sing tak lakoni wae. Sampeyan ngimpi napa? Lho, sampeyan ngimpi napa, Ndra? Sampeyan ngimpi napa, Ndra? Dek kapan Den ngimpi? Mengko gek bareng kali kula. Kowe ngimpi apa? Isin ae, Ndra. Ngerti-ngerti ngelilir ya aku iki. Ora usah sok modo-modo ora. Ngimpi ora. Kakang Semar, mula aku nganti kadang-kadangku Kakang Antaséna, Kakang Garuda, Kakang Antarja karo Kakang Abimanyu Prapta ning Karang Kadempel, sayekti mung bakal njumbuhake impen sing tak lakoni wa. Ha nggih, sampeyan iku ngimpi napa? Wong sing jenenge impen iku ora kudu kelakon lan ora kudu kababar. Dadi kasunyatan. Ora kanthi kanyono-nyono. Siwanayantaka lenggah ana ing pendhapa padukuhan. Nanging gumebyar cahyane kaya mangku sanggiwang rembulan wa. Weh. Piye kowe? Semar mangku Dek Wulan. Bagong nek ora krungu kupinge digebek sik kono. Apa piye maksude? Mangku sanggiwang rembulan. Wah, krunguku kok mangku Dek Wulan. Yang kowe. Wah. Langsung pemburu aku. Iya yang rembulan kok Dek Wulan ora. Mongko bareng tak caketi para putra kena dayaning sanggiwang rembulan wekasan salirane Kakang Antaséna, Kakang Garuda, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu melu mawa cahya. Siwa, iki werdine apa? Mula banjur tumune aku sowan ora ing Randu Kumbala nglumpukke kadang-kadangku pringgondani jangkar bumi lan Tanjung Anom ing wigati bakal tak irit sowan ngersaning Siwanayantaka. Lan apa ta wigatine? Yen to pancen Siwanayantaka kuwi duwe gegayuhan, yen to pancen Siwanayantaka kuwi duwe kekarepan, anak-anak Pandhawa ora bakal mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Mesti aku bakal sak biantu karo Siwanayantaka wae. Wah. Pancen bocah siji iki kena disebut wiji sejati ya iki, Petro. Lah nggih. Aku lagi rasan-rasan. Lah kok dadi wis padha priksa. Lho. Siwanayantaka grenengan kaya ngono kuwi tegese Siwanayantaka bakal duwe karep. Kula niku rak mung kepengin bangun desa. Kula niku mung kepengin bangun desa ning syarate miturut wangsit sing kula tampa rada abot. Monggo anak-anak kula kongkon do ora sagu. Lho, nala Gareng Petruk Bagong ora gelem dikongkon, mboten purun. Anak model apa kuwi aku tak takon. Ing ngatasi dikongkon karo bapakne kok ora mangkat kuwi. Lah nek cara aku rasa anak-anak wae pateni wae ngopo? Waduh. Modar iki, Tru. Ha wong aku ya urung muni ora sagu kok Pak Ming aku ngandhake nek sikil kuwi barasa murat. Nyatane do duwe alasan dhewe-dhewe. Bapak arep kongkon aku nanti, Pak. Sendika dawuh, Pak. Lho. Ming aku sing sendika ta, Pak? Ora. Oh, asem e. Nek kompak Semar karo aku kok plotroke kathoke aja kong. Ora kompak karo bapak arep diplotroke kathoke. Taboki bokonge mangkel aku. Ceplek-ceplek ngono kae. Kurang ajar. Mula yen pancen syarate kuwi aku entuk dikeparengake ngerti, mengko aja anak-anakmu yang budal golek syarat. Aku ingin golek syarate supaya kalaksanan pambangunaning desa Siwanayantaka. Lha niku ya gumun. Lah nek syarate kok dadak siji Sekar Wijaya Kesuma, loro Pustaka James Klimasada, telu Pusaka Mandura, loro cacahe Kyai Nenggala, Kyai Arugara. Kakang Antaséna, piye? Piye Kakang? Adidum, rasa kuwatir. Aku karo kowe ning Ndarawati. Mengko nek Siwa Kresna ora maringake, sapa wah aji are kabeh. Ora kasar kaya ngono kuwi, lha Witena. Mungsumu nek wani karo wong Ndarawati, Paman Setyaki lho. Aku ki rawedi rumah cilik. Aku ki rawedi, aku sapa-sapa ki rawedi ya. Aku wedine karo wong sing sok nganggo training abang. Rungokno, Tru. Rungake.
Wah, metrentreng juan ora. Nggih, kowe lagi ngerti nek Ndara Antasena iki medine karo Suwanto. Agamanmu ya apa? Weh, untuk wis ra ono kabeh. Tak mut. Mesti risi. Heeh. Kuwi mengko didum. Lah terus sing ning Ngamarta kuwi dia pasrahke karo anak-anak sing ditresnani karo para pemuda Pandhawa. Sapa? Kakang Garucuk karo Abimanyu. Oh, Kakang Garucuk karo Kakang Abimanyu. Oh, iki rak anak emas. Wanggri suwan negara Ngamarta. Wo, ngono. Pandhawa lilih kabeh. Kowe lah cocok. Lah terus sing ning Mandura, Kakang Antarja. Ora ana kancane, ben dikancani Bagong. Kula mboten iso niku. Lah ngopo? Ning awake rada meriang e. Gong, ming ning Mandura kok. Weh, Mandura iki gawat e. Baladewa etra. Nek nganti kosowan mrana ajeng nyuwun ngambil Nenggala kali Alugara. Kepiye? Matane ra mrek. Nenggala disine dugang cangkemmu. Modar ora kowe. Kowe wae kono sing melu. Aku lho sik asikilku asam urat kok. Garang wae. Lho iki tangane tikle miprate kira sikile becik kon tekan Mendraya manarmu piye to? Nganu mawon kula usul Ndara Antarja piyambak mawon. Nggih Den, kendel lho nika. Tenan luwane ndi dhewe wani nggih Den nggih. Ya saura-urane ana kanca, monggo kanca sing tak cocoki ming kowe Bagong. Waduh. Wis ngerkos iki wis. Ngerti aku ora melu wayangan acarane ngene iki. Ya ora melu wayangan ya ditakokke wong kowe iki termasuk favorit e. Hah? Termasuk favorit. Nggo ngilangi lumut. Kae kaporit. Favorit ngono lho. Ha iya. Wis rasa disilaki kudu saguh. Lah nek ngoten kula mung kari manut mawon, Ndara. Nah, geras tumindak eleke mesti weruh kanan iki mesti wedi sik, Tru. Wis ben dibagekke karo bapak. Bagekno Pak rawuh Begawan Durna. Nek ana apa-apa iki mumpung ana putra-putra Pandhawa mesti ora bakal wani tumindak piye-piye. Penemban wilujeng. Gandhap bleguduk suaru gembol sumorante. Ya Semar, slamet tek aku. Pangestuku Tampanono ya Semar. Kula pundi nggo jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nala garing nak tampa pangestuku Tampanono. Lho nggih, sanget anggen kawula murid dadosaken jimat. Bekti kula penemban. Oh iya Petro tak tampa. Pangestuku Tampanono ya Petro. Nggih, wilujeng. Bekti kula penemban. Oh iya Bagong. Pangestuku Tampanono ya Bagong. Ngene nggih, sanget anggen kawula kok mboten nitih kuda. Hus. Ora tau numpak jaran. Oh nggih ampun. Ngapunten lho ming nyuwun prisa. Kowe takon ning sengkring ning ati. Nggih nyuwun ngapunten karang ya ming takon kok. Eyang Durna wilujeng. Wis anggene slamet tek aku wis anggene. Bektiku katur ya Eyang. Iya tak tampa cah bagus. Eyang Durna slamet rawuh Eyang. Lho iki Antasena. Heeh. Slamet Antasena pangestuku Tampanono. Eyang Penemban bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Bekti anu pangestuku Tampanono ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat Eyang. Bekti kula kunjuk Eyang. Iki kaya suarane Gatotkaca, Radya Rapermana nggon mlebu ning padukan Karang Kadempel. Inggih, ingkang wayah ing pringgondani. Pangestuku Tampanono, Gatotkaca. Eyang bekti kula kunjuk. Lho, iki kaya suarane Antarja. Inggih. Pangestuku Tampanono. Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Irawan. Inggih, dasar kepara nyata. Pangestuku Tampanono Irawan. Inggih, Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Janaka. Inggih, bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Tak tampa Janaka pangestuku Tampanono. Wah. Oh, cangkeme Bagong. Senengane bebeda kok, Gong. Seneng ya aku. Ayo pendhita gleleng ning mripate lamur. Dadi ora nek dienggo dolanan ki iso. Wong ora ana Janaka kok ya. Apa iki kaya Gatotkaca kaya Antarja. Berarti wis lamur ta, Tru. Oh ya, mulane kae apa kacamatane digandulke ning dodhoke apa. Dina irante. Nah engko nek ora permana sapa-sapa terus dipasang. Penemban, enten apa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Prantaku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kayuwananing kulawargamu.
lan anak-anakmu kabeh para Panakawan. Dene ndungak angka loro, praptaku iki ora saka ngarepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Lan kacarita anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar. Nyumpena pancen kepara nyata. Lah, sumpernanipun babakan menapa? Nalika semana anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku, yen to 7 dina kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumben. Nalika semana gumebyar cahyamu mawa teja. Mongko nalika kowe lungguh katon banget yen to kowe nembe mangku Sang Hyang Rembulan. Nalika semana kowe paring dawuh kalawan anak Prabu Duryudana, sinuwun monggo kula aturi ngasta rembulan menika Sang Hyang Candra menika wonten negari Ngastina menika dados sarana tentrem ayem rukun lan saya nginggaken derajat pangatipun sinuwun Prabu Duryudana gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina. Tumune dawuh karo aku supaya sowan ning areng kadempel ingkang wigati Semar. Ora ana kejaba mung dina samengko aku kadhawuhan supaya mboyong marang kowe nang Guru Ngastina lan kowe kudu iso njlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana, apa ingkang mbok caosake marang Ratu Ngastina. Merga tembunge jroning impen mau yen sinuwun Prabu bisa mboyong ya kuwi pewujudan ingkang mawa cahya ingkang mapan ana ing pepangkonmu mau bakal saya kuncara negara Ngastina. Wis kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe. Yen kowe saguh ayo mangkat, ning yen kowe ora saguh sebabe apa? Maragake kowe matura. Lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo? Dadi lakone, Pak? Semar bangun desa. Ha iya. Wis diwangsuli wae. Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat. Nek ora kersa omong karo Begawan Durna kuwi. Ora gelem rono ngono. Alasane apa? Amboyenmu kumat apa piye? Bapak iya amboyen. Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske. Ngomong, Pak. Ha engko nek Begawan Durna nesu perkara aku ora gelem ning Ngastina. Lho. Ha iki ana nom-noman pendhawa iki nggo ngapa? Teng pendanang iki. Gus. Iki kok karo bendarane kok. Ndara Antasena ana, Ndara Gatotkaca ana, Ndara Antarja ana. Namung kon Jatasi Durna sagung nggih, Den? Hah? Sing tetek ta. Rasa ora ndirasa kepenak. Sago ta Ndara Antasena? Ya nek Eyang Durna salah tur ora kena dikandhani, nek tumrap aku hukume Antasena ki sapa sing salah tur ngeyel, wajibe dijotosi. Kosek. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Perkara iki aku ora bakal mel. Ning aku mung kepengin ngerti Semar kuwi gelem sowan ning Ngastina apa ora? Nek gelem ayo tak boyong. Nek ora sebabe apa? Ming kuwi tok aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Loh, ngapa? Mecah sirahe Bagong apa piye? Bagong. Arep dipecah sirahmu. Wah, pecahe sik. Iya. Ora ngawur nino. Sak arep kok ora apa-apa diwarai. Wah, geceke sirahe. Urung ana masalah kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya. Kok bapak kok ya manut ki piye iki? Kok ya iya. Sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Tak kira Ndara Wisanggeni. Ah, beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nek aku gedhe nek ditemesok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Loh, kowe duwe gawe apa? Kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki, lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki, mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkah Wang Mahanasa. Mongko syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembatan. Semar, pripun? Kowe iki tekan Ngastina ming sedhela, ngono? Tekan Ngastina ming sedhela, ming matur ngesanipun anak Prabu Duryudana. Sinuwun, kawontenanipun kados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Mergi menapa panjenengan ngimpi ing mekaten menika jalaran tegesipun artosipun mekaten. Meng kowe cukup menek wis rampung, kowe njaluk bayar pira?
nggon ngomong ku njaluk bayar pira, dijoli duit pira kaya omong. Aja meng yutan yen perlu miliar. Aja meng miliar yen perlu triliun. Kuwi kok bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Nek kowe nampa duit saka negara Ngastina, uripmu ora kaya ngene iki, iso nggo bangun pendopo, iso nggo bangun teras, kowe iso tuku kendaraan, manganmu sependina ora ming sego jagung, ning beras raja lele. Nek kurang enak ya raja kutuk. Kowe kok iso nglakon kabeh tak kandhani, iso nglakon kabeh Paton. Kowe gelem tedak nang negara Ngastina, kowe gelem sowan nang negara Ngastina. Nanging nek kowe ora gelem sowan nang negara Ngastina, Semar, ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Ning apa kelakon aku ruda peksa karo kowe. Nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Enten riki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh mbelani kalian Semar. Oh, kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek apa Semar? Iki meng putu-putuku, iki meng putu-putuku. Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Bagawan Durna. Lah kok aku meng tok gegiro karo putu-putuku dhewe, karo anak-anak Pandhawa. Apa mbak nek aku wis ana anak Pandhawa iki aku wedi karo kowe? Oh, aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudha paripeksa Nayantaka. Ngandel ora? Bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metenteng ya, Pak? Ayo metenteng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metenteng keleke pasrai. Wis tak semprot. Ndandrena. Loh, iki Bakong. Arep apa kowe? Sampeyan mau ngendika pripun? Semar nek tekan negara Ngastina ajeng mangkae pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tahu wae Semar niku mata duwiten. Sampeyan tahu ngerti lho, Semar niku teng pundi-pundi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajen wis digawe dit ra gelem. Semar niku mimpin genduran wis disangoni ora gelem. Apike Semar teng mriki niki lho. Nek perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggepe bapak kula niku mata duwiten wae piye? Heeh. Nek bapak kula niku duweni penemu, duweni jati diri ora gelem rawuh teng negara Ngastina, niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan. Inggih menika mbangun desa. Monggo syarate angel, syarate kudu digayuh. Nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina, tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah, Edian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah. Pak Totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna. Ana ngurine Durna e. Nun ngapunten niki lagi serius sampun dikisro omongan kula. Lho, terus sampean kok dadi nek pancen kok ora gelem tak boyo marang negara Ngastina, kowe tak rudha paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur-lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anak-anak Pandhawa wedi karo aku, apa meneh mung bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sak penake dhewe. Nek sampean ngendika sak penake dhewe, ngrekoso urip sampean teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Bagawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sekecap karo sampeyan niku merga kula wani penemban. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani merga kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kan do bali. Ijen padha ijen karo sampeyan. Nganti sampeyan iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Gong. Kuwi rapisan rapindo mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Wah, apa itu? Mbok wis kemundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to.
Kowe goblok bener kok goblok piye? Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong. Kene iki ya karo mikir padake. Terus kok bar limbukan kilang arep ngopo iki? Wah, tenan dijaluk nes dite. Ah iya. Iku mulo digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padake ora kok ganggong-ganggong. Lha nek ngono kowe wani karo Gandana, sing tak wedeni apamu? Bagong, gandeng aku tak bengok wis ceng-cengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa, ora bakal wedi arek. Ayo. Wah. Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi? Ana, Pak. Sak ngerti ku ming sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani. Ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya aku tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kowe arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to? Mbantu karo bapakmu ora mbelani. Lah saiki nek pancen bantu niku sampean kudu sago ngundurke Kurawa. Kusik. Aku mbantu le mbangun lho, ora ana mbantu perkara liyane. Biar ora. Nek Siwa Semar bangun desa aku mbantu. Nek perkara liyane kon ngundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara pepundhenku Kurawa. Ya ora masalah wong aku ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane meng modal lambe. Ya majuran kaya inspektur rasane. Darantasena apa, Gong? Sampeyan bantu arek Semar to? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku yo ming bantu ling bangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku usirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Terus fungsine kula nantang Durna niku mau. Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku. Nek wani nantang wani nandangi. Ya, iya ora masalah. Oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Ndara Gatot Kaca? Nggih. Saman nate kemutan mboten perkara apa? Biyen jaman sampean dijedi teng Kawah Candra Dimuka? Iya. Niku asline sing ngetutke meng kula. Petruk ora wani tekan kawah, Gareng ora wani tekan kawah. Napa meneh Semar nek kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Gatot Kaca jedul saka kawah niku meng kula. Apa biyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Ah terus kula tak takon, kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Ngamarta. Karang Kadempel niku ke bawah keperintah negari pundi? Ngamarta. Karang Kadempel lajeng diserang para Kurawa. Sampeyan pripun sebagai satriya? Mestine aku ngayomi. Mestine kudu ngoten. Iya. Kurawa kudu mundur tekan negara Astina. Iya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kadempel sapa? Kula kali bapak kali Petruk kali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Gatot Kaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta durung rampung-rampung wawahi perkara Karang Kadempel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Duar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa ya, Truk? Asem e. Ndara Antarja? Nggih. Sampeyan nggih mboten purung nabi kula. Ora terus terang bae ora. Wah, iki kok bloko banget iki. Iya, Bagong awakku kesel tenan, Bagong. Nggih, Bagong. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Apa, Bagong? Sampeyan tresno kali kula to? Tresno. Mbok kula dibantu.
bantu apa? Sak gedagan iki aku mung iso bantu 150 bab. Kok tekan dhuwit ta iki? Kula niku nantang para Sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu Bagong aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani, nek aku mbelani mesti aku dijutak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Dua kaya ngono ya. Bengi iki ora ana sing bantu karo Bagong, Pak. Kaneng aku wis kadung nantang Durna. Isen aku mundur, Pak. Terus? Oh, njaluk pamit ya, Pak. Arep ndi? Methuke Kurawa, alakonane dhewe, Pak ladenane dhewe, tak tandhane dhewe, Pak. Kok njewewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku iki sariawan. Oh. Nek ngomong sero-loro ae, Pak. Menjawab apa ya, Pak? Yo sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Anjuk batine apa? Mati ora iso urip meneh kok. Ya Pak, nyuwun pamit yo. Yo sing ati-ati. Petro, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males kok. Lakonono dhewe. Nah aku mati lho, Tru. Ya mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelekmu ora jamak-jamak. Nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Rek, apa? Nek aku mati, aku ora nyaur utangmu. Ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kane, Pak. Nyuwun pamit. Begawan Durna Kurawa iki Raden Minajingga. Ingkang sagung ngendarat karo Esa Kurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omah ya, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane tratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marai bubarke pitik. Tru, mbok orane to, Tru. Aku bantunen. Gong, ngapa kowe ngejak omong aku? Ora sayang karo aku abdimu ora tok belani. Ora usah kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Ming dhewe. Karo Kakang Garukaca, ya Kang? Iya. Karo Kakang Antarja, ya Kang? Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Ya nyu ya. Inggih, Kakang Mas. Asem iki do beda aku. Tak plotroke kathokku, aja. Mundur ngono. Mangkel aku wis tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono, sonaga aku nek lakon Semar Bangun Desa. Lho, kok omong apa? Adeg-degan aku. Asem iki, Den. Iya, tenan. Wah, asem iki. Iki mbantu ora? Ah, mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kale omong kaya ngono kuwi takon. Wah! Ih, kowe, waduh. Kok tak pecah ndasmu lho, kowe. Kok dugang barang gemes aku. Angseng tenan. Pun jengkelit barang ora. Saking senengku. Enggak metu njaba enggak. Sampeyan metu njaba metu ndero. Ya ayo nek ngono metu njaba karo aku. Oh, bulane do seneng metu njaba ora masalah. Wah, tak totoki ndase Bagong omongane. Kowe ngapa? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh, petok. Kowe jenes, aku sengit karo kowe kok koyo wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kae porno kae, susune mencetot ngono kae. Kowe sing basa iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ora, kowe menungsa kaya ngono wis sengit aku. Nggih, Den nggih? Iya. Kamu tuh, Kak? Iya.
Ndara Bimanyu? Iya Bagong aja kuwatir tak bilani. Ndara Kaca? Iya Bagong aja kuwatir tak bilani. Ndara Antarja? Iya Bagong aja kuwatir tak bilani. Ndara Wisanggeni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garwaca, Kakang Antarja mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mengko kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong. Iki omong apa menah? Macem-macem ora ya nganti rampung. Iya, nganti rampung ya. Terus kula jak metu njaba ning pancen bocahe ora gelem metu njaba. Niki kula ngerti. Nek Bagong niku janjane mingetapake para anak-anak Pandhawa sing nalika semanten pun prapta wonten Karang Kadempel. Lah terus ampun nganti napa gegayuhan anak Prabu Duryudana menika gagar wigar. Oh, ngaten. Lajeng diketapake para sata Kurawa. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Ken Boyong Semar sapa dadi palang kudu disingkirake Dipate. Oh nggih, Dursasana lho. Oh wis krungu ndikaning Kakang Mrembanduna nggih, lajeng paringipun Kurawa diketapake ya le aja nganti ana ingkang cicir sapa ing palange karepe Kakang Durung Boyong nglawan Semar. Singkirna ya Dursasana. Nggih, ngestaken dawuh, Pak. Ayo ora ketang klungsu nek melu padha budal iso ae kula diraken Kakang Mas Moha pas kula diraken. Keperanggul mungguing ngajurit kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar kepapaknya mungguing ngaloko Antasena Pakde Surtayu iya. Lah kok dadi kowe ngaglahon ing dalan. Monggo sing ngendikake Begawan Durna yen to Bagong ingkang wani nyentulani rembuking Bapa Penemban Sukalima. Bagong pasrah karo aku, Pakde. Perkara tentreming Karang Kadempel dipasrah karo anak-anak Pandhawa. Nek Pakde Kurawa arep mboyong karo ya kuwi kakekne Semar, aku sing ora ngeparangake lan aku sing ora ngiklasake. Mergo kakekne Semar lagi duwe gegayuhan yo kuwi bakal mbangun desa Karang Kadempel. Mula saiki Pakde kundur. Lho, bali piye? Baliku kudu mboyong marang Semar Badranaya. Nek ngono Pakde arep nekat ora wira-wira entas malam-malam bakal tak putung. Ya, wis tak antepi pancen kudu dadi pasulayan. Ning nyun ngapura lho Pakde nek kira-kira anak-anak Pandhawa kurang ajar karo para pepunden Sata Kurawa. Ora sandadak duwe rasa ewuh, pekewuh. Ayo, gage bubarno para Sata Kurawa. Nyuwun pangapura nek aku kurang tata krama karo Pakde-pakdeku Kurawa.
Wah. Mati. Mati ya. Cocok tumbak jebol dadamu barang. Mati aku. Waduh. Wah. Minggir. Gatotkaca dasar Pranata. Siwa Hartomarma mboten purun kundur kula ing badhe ngunduraken Kurawa. Wah, kelakon pecah dadamu. Monggo dipun jajal. Mati. Wah. Pecah dadamu. Wah. Antarja. Nggih. Padi Durma Gati. Cemal tak jaluk. Ora bakal tak wenehake. Kelakon mati dening aku. Ayo. Ngejauh apa tak wujudi. Wah, lah pancen bocah. Ula kena dikandani kanthi becik-becik. Kelakon tiban tanganmu. Tiban tanganku ding di tanganmu. Melocot siramu. Oh, tibano mati ae. Modal ae. Wih, Dian. Tanganku keju-keju Antarja. Modal ae. Wah. Aduh. Mundur man. Para putra Pandhawa ingkang jagi dhateng Semar.
Menawi kula kalian paman tetep badhe maju menika mangke malah kirang-kirang bejanipun wonten kurban. Kula semanggaken. Kose sertayu wonten dawuh. Mungsamu sapa? Antasena, Man. Weh, lah ora pati ndugaman. Tenan to wis tak bedene anak-anak Pendhawa mesti melu ngayomi karo Semar. Mundur-mundur. Iya. Kono ngaso kono. Iya. Bejah kula, Man. Mungsamu sapa? Kartomarma, anak kula Pringgondani Gatotkaca. Nyamber ngiwa, nyamber nengen. Sampluki sirah kula, Man. Kula semanggaken. Dheweke iso mabur ora iso mabur li temandang sak pinake dhewe sikile nendang iwa nendang nengen iwa nengen ha iya karang ya trampil kok garis nggih wah Dirmagati perang Man temu sapa Wangsareja sapa Wangsareja ki anake welku dolan cek barep Antarja. Wah, Antarja. Kula antem dadane gak apa-apa. Weh. Barang dheweke klidha, kula di anu pidak cikil kula. Apa? Dipidak cikil kula, Man. Nyet ngonten disikut cangkem kula cuciit. Barang niku dheweke temandange ceban, ngeceban ngenten iki ming tangan siji ngenten. Kula maju sikut cangkem kula til secandak sirah kula jegloke anu dengkul ngene gleng-gleng diwalik kayang cengele ding kok kaya aku ora iso mbayangi to mang mriki sampeyan dadi kula dadi Antarja kira-kira iso apa kowe mraktekke lho apal Man sampeyan maju hop ngandani to joloke bludak maju mulai sikut cangkeme yes ngenten terus tangane ngenten iki set ngenten iki terus tampani tangan kiri jegluke raine jegluke dengkul blek terus gondono diwalik antil cengele ngenten iki oh ngono to ping pindho oh yes sit ngenten iki terus wale set ngene terus diganteni duduk ngenten iki kewan iki mane cilik kok terus dienggo praktek ora sak pinake dipun cak maju mawon iya sapa sing urung maju Man kuku lajeng maju Man ya maju wani apa kowe wani mungsuhe to Man mungsuhe akeh wedan sapa wae Antarja Antasena Gatotkaca sing ketok Abimanyu ya ana karo Panakawan. Wah, lata. Gugu karepe dhewe. Arep mungsuh sapa? Kuku kula niku wong tuwa. Nenek iso Antasena Antarja Gagah Gatotkaca kuku kula dukumba den kok malah montor to kula dukumba ndase anak Pandhawa pira-pira kula pateni kabeh maju kuku kula terus mingke kula tantane ya maju Kekera banter ya. Terus. Kekerno caganim. Sesekali iki ora bablas. Pokoke sak entuke korban. Gagah Gatotkaca ya gelem, Antarja ya gelem, Antaboga. Antasena ya gelem. Mama mati kabeh.
Gugur. Ketiban pusaka kula tembus gigir prapteng walikan Citraksi sing iso matani Antasena. Pengumuman Citraksi iso matani Antasena almarhum kena pusakaku. Pengumuman Maman sesengkune budak Mama mangrungake Antasena mati saka tangane Citraksi. Assalamualaikum. Modar. Ora sembodo karo ling gleleng. Cit. Piye mau bengak-bengok pengumuman apa ya, Cit? Aku kok ora patek nggatekke. Bajigur. Waduh. Kok lambene ngemu getih kaya ngono? Meman. Sampean lho. Sampean lho. Kuku kula mateng. Maju. Heeh. Nggawa pusaka. Weh. Pusaka tinggalane putu kula. Piye to cah iki? Tinggalane mbahmu. Mbah kula. Heeh. Pusaka kula tumpake teng Gendewa. Pusaka kula embat-embat. Iya. Kula culke kebat kaya kilat. Keset kaya silet. Katet. Cul. Kena dadane Antasena. Oh, Kula joget seneng banget. Nantun jeng. Ketoke kendangane ora ngono iki, Mas. Kula wis lali. Ha iya. Nantun pokoke kula seneng banget. Sampeyan kula bengok-bengok Krungu. pengumuman Antasena mati. Kena pusakaku. Terus Bareng kula balik. Niku tangan Antasena codap nyekel gulu kula cek. Terus kowe? Kula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. Lah sebabe Ra urung mati. ha iya. Jojo nganggo jemparing trai kula kan. Jliar. Kula kejek-kejek. Dene candane kula jreng dumbulke sabetke sakayake prol. Tiba Teng sound control. oh. Apa? Sound control. Terus teng mriki niku. Oh, ayo mulane ora sok aleman. Urung kuwi nek nganti ketemu Panakawan apa ora hancur lebur awakmu. Mula aku iso omong karo kowe ta. Aja sok wani karo Antasena. Antasena kuwi wong digdaya. Nek nganti kowe wani, padha karo kowe wani karo malaikat. Nek wani karo Antasena, aku ora iso omong kowe ayo mundur, kok kowe dadak maju, cah goblok. Man ada apa ya, Man? Ana apa kok kaya keweden? Di. Madhep rene. Waduh. Terus ke ora? Ora wis. Kowe ngawur. Ngawur piye? Sing tak nggo nyocoki cangkemku apa? Ayo panahmu to. Lah kuwi salah. Nek kowe arep ngentemi karo aku arep nyocoki panah ki nggo panahmu dhewe ora. Ora njaluk panahku. Ha panahmu ngeneni karo aku kok. Mau kena tenan ora? Ora. Sedranto kaya kena. Tak kembet. Edan kan. Aku iki goblok-gobloke wong. Amin dikempet kok bungae ra jamak-jamak. Walah, kok kaya rumah saku kaya rasane padha e.
Susune nek ngombe ora mendelik-mendelik. Saedan. Pak Deku Kurawa iki janjane lucu-lucu lho. Mengko pakartine aku ra seneng, aku seneng pakartine lu tak uripi ning kasatriyan tak nggo hiburan saben dina. Apa padake ngoningon? Panik jajalan ora? Kok metune arep wani po? Lho, lu menggenake. Ora arep wani ngopo wani? Karo to sira wani demen modar apa? Ha iya ta? Wis kono mundur. Mundur. Bali. Patih Sengkuni ora gelem bali jotosi wae tadi. Hah? Piye? Patih Sengkuni ora gelem bali jotosi wae. Iki serius. Aku soalnya dendam. Tak tese wae. Waduh. Guayane kaya cah nom tak tese. Iya tak bali. Sapa nek iki ya Kurawa sing kira-kira iso gawe seneng. Iso nggo tombo kesel iki sapa nek? Wis ra ono to. Wah, Antasena. Ora minggat dibancu jo maneh dadi apa ibarate. Eyang Durna nggawa cundha manik ngamuk punggung Suratamtahane Rebaya Nirwikara tapasrahke marang Kakek Semar nek nganti anak-anak sing methuke ndak engko malah katriwandan kula aturi seminggah Ndara mang semingkir Durna kula balekke teng Sokalima ndak dadi maksiat Semarika den mrayitna semuriris eka balik titi yoni gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar mun katon padhang kahanan karang kadempel ya kek lan iki kula njaluk kesaguhan sing pun manate mangendikake sing endi sing sampeyan iso ngrawuhake napa dadi syarat srana nggih kula mbangun karang kadempel ya nek pancen ngono aku njaluk pamit aku tak nganti adhiku wis anggeni sowan Siwa Ndhurawati nembung Sekar Cangkuk Wijayamulya nggih menika malah prayogi Siwa Semaraku nyuwun pamit tak nganti adhiku Abimanyu budal sowan marang Praja Ngamarta nyuwun pustaka jamu semyang jimat lima sada Siwa Semaraku nyuwun pamit tak budal ning Mandura nyuwun pusaka gawe Nenggala lan Alugara matur nuwun nek pun kelakon mang mlumpuk teng Karang Kadempel ning nek wonten apa-napane sampean kudu iso gawe cara aja nganti gawe kapitunane ingkang rama sedayanipun ning sing wigati pusaka saged rawuh wonten Karang Kadempel njaluk pangestu ya kek nggih ngatos-atos Siwa Semar nyuwun pangestu nggih Den ya Siwa Semar nyuwun pangestu muga-muga kesenggadan penjangka kula Ndara iki ora panglingkaya ana sowane anakku lanang Drepsila geni lawan anakku lanang
ngrandu gumbala wisanggeni padha raja sak praptamu nggih pinanganing kawidadan wa aku ngaturke begitu katur ya wa iya cah bagus ndak tampa ora liwat pangestu ning wakmu ing Ndrawati Tampanana ndak gegem dadiake jimat Antasena Raharja cah bagus slamet tekaku Pakde aku ngaturke begitu katur ya Pakde iya Antasena ndak tampa ora liwat pangestu ning wakmu ing Ndrawati Tampanana ndak gegem dadiake jimat kulub atmajaku sakarone apa to ing dadi darunane dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan apa ana wigati apa ana perlu saka pepundhenmu Pandhawa ingkang sira aturake kalawan wakmu ing Ndrawati sepisan ngaturake bekti katur ya wa ya wisanggeni tak tampa dene ndungkap ing ngangka loro pratakone negara Ndrawati sowan ngersane Kanjeng Ndrawati mau sayekti ora kok para Pandhawa ingkang utusan nanging aku pancen diutus nanging dudu pundhen Pandhawa ora ana li kejaba mung Siwa Semar Badranaya lho Kakang Semar iya wa la wigatine apa dene Kakang Semar utusan nglawan Ratmajaku sakarone marata gage matur ingkang tetela ngene ya wa nalika semono aku kuwi ngimpi jroning pasumenan mau aku weruh Kakang utawa Siwa Semar Badranaya mangku Sang Hyang Candra sumorot cahyane nanging ora mblerengi wekasan sapa ing cedhak lawan Kyai Semar dadi kedunungan sorot ing mapan ning anggane sapa wae ing cedhak lawan Kakang Semar ngono nggih iya tumuli aku nganti kalawan putra-putra Pandhawa sak petara sowan marang Karang Kadempel nanjake marang Kakang Semar Badranaya utawa Siwa Semar apa to sababe lan werdine impen mau lah kok jemel ndara dasih impen ingkang nak lakoni wa ketitik Siwa Semar Badranaya bakal duwe gawe lah dalah Kakang Semar bakal duwe gawe iya wa lah duwe gawe apa nggih wisanggeni ora kok duwe gawe tegese pribadining Siwa Nayantaka dhewe nanging Siwa Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun desa Karang Kadempel. Tumuli aku nglawan para putra. Saguh sak biyantu kelawan Siwa Badranaya. Jernyatane Siwa Semar gedhe lelabuhane tumraping para putra lan pepundhen Pandhawa. Mula ora ana ilange yen to aku kelawan para putra kabeh bebantu marang putripoting Siwa Nayantaka. Ya, wis anggene kuwi bagus. Kuwi apik lan becik. Awakmu ing Ndrawati rumajang. Nanging nalika semono Siwa Nayantaka tumuli paring dawuh bakal kelakon penjangkane ya kuwi nggone bakal mbangun desa Karang Kadempel nanging ana syarat srana ingkang kudu dilakoni dening Siwa Nayantaka tanana ya kejaba mung Karang Kadempel ora ketang amung tulung kedheping paningal kudu linenggan pusaka Ndrawati ya kuwi Sekar Wijaya Mulya mula wae gandeng para putra ing pandhegan anakmu Drepsila geni iki wis saguh mbantu marang Siwa Nayantaka tumuli aku tinuding mbudidaya sarta matur marang kenjenengane Ndrawati muga kepareng nggalih aku nyuwun Sekar Wijaya Kesuma bakal tak boyong marang Karang Kadempel mengko yen wis rampung nggone Siwa Nayantaka mbangun desa tak kondurake marang negara Ndrawati Siwa Ndrawati Siwa Prabu Kresna Tukaya yasine pecoco bang mawinga wengis kumejot patoning latri netra kocak ngondarandir wis anggeni ana dawuhmu apa wa ya bener Kakang Semar kuwi pancen pengayomaning para Pandhawa Kakang Semar kuwi pancen ingkang ngomong anak-anak Pandhawa mula ora jenengane yen to wis anggene tumuli anyaguhi dituwongkon dening Kakang Semar supaya nyuwun ngampil pustaka Jamus utawa nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma nanging kowe kudu eling nggih Semar kuwi namung derajate ngaceplik Semar kuwi mung Panakawan Semar kuwi mung batur saumpamane lah kok dadi kebangetan nggone ngasorake marang Ratu Ndrawati apa dianggep Sekar Wijaya Mulya kuwi wujude pusaka ingkang loro saudon telu saurupan tegese dudu pusaka ingkang ampuh lah kok dadi ngatasi pengin bangun desa wae dadak nganggo dirawuhi pusaka Ndrawati kuwi Sekar Wijaya Mulya
Monggo Sekar Wijayamulya kuwi ora kena pisah kelawan Pakmu Ndrawati. Mula saiki ya nggih kowe tak utus baliya sowana marang Kakang Semar yen to Sekar Wijayamulya ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Lan matura babar pisan yen to aku uga ora bakal ngaturake Sekar Wijayamulya. Mula Kang Sangka kuwi sanggeni aja gawe geger mbebuthek banyu bening kanan negara Ndrawati. Yen sira kulup atmajaku isih ngabekti karo wong tuwa, mesti napa kang dadi dawuhing wong tuwa ing Ndrawati iki, sira anakku ndrep sila geni, mesti mastuhu dawuhing wong tuwa. Mula Kang Sangka kuwi sanggeni matur marang Kakang Semar golek srana liyane wae sakliyane Sekar Wijayamulya. Yen nganti wani Kakang Semar kuwi nyuwun ngambil Sekar Wijayamulya, mongko derajate ora padha karo Ratu Ndrawati. Ateges Kakang Semar kuwi wis modho sarta wis ngasorake marang derajating nata ing Ndrawati. Aku ing ora trima perkara iki wis sanggeni. Nuwun sewu ya, Dik. Gandeng iki mau wis didum adil sing rembugan wis sanggeni ning nek ana dukaning Siwa Ndrawati sing nanggung Antasena. Mula gandeng sampeyan wis paring pangandikan sing akeh-akeh. Aku ngugemi ngendikaning Siwa Ndrawati. Ning nuwun sewu, sithik wae aku tak matur marang panjenengane, muga-muga aturku iki dadi pangolahing penggalih Siwa Ndrawati nggone gelar lan gulung atur Antasena. Antasena karo matur apa? Ngene, Dik. Perkara sampeyan ngonekke Semar ki wong derajate ngaceplik, Semar ki ming wong loro saurudun telu saurupan, mung Panakawan wong sak jagat wis padha prisa. Ning wong sak jagat ki ya padha ngerti yen to Semar kuwi pamomong agung, tegese Siwanaya Antaka kae arep derajate ngaceplik nanging kae diwonge Jawantah. Lan aku ngerti Pandhawa bapak-bapakku wong tuaku ki tanpa sumanding kelawan Siwanaya Antaka tangeh derajate iso munggul, tangeh kanugrahan sing tumanduk marang para Pandhawa kaya ingkang wis dilakoni dina iki. Mula gandeng pangendikane Pak Bing sadhe ngiyas karo Siwanaya Antaka, aku sing ora trima. Lho, Antasena. Lah kok dadi ngawu gawar ucapmu kowe matur yen to ora trima. Yen kowe ora trima karo Nata Ndrawati, kowe arep ora trima piye? Pakde gelem mari ngambil Sekar Wijayamulya apa ora? Yen aku ora gelem. Tegese Pakde ora tresna karo Siwanaya Antaka. Aku tresna karo Kakang Semar, ning takon mulat karo kahanane. Nek Pakde ora maringake saiki ngene wae. Gandhengaken gunung sing tanpa guna. Nek kira-kira sampeyan tak tantang jotosan piye? Lho, kowe aja edan lho kowe. Aku ki wakmu, aku ora peduli. Mergo aku sagu karo Siwanaya Antaka. Nek nganti aku bali tekan Karang Kadempel ditagih karo kakekne Semar, endi Ndara Antasena, Sekar Wijayamulya aku ora iso ngaturake isinku tanpa upama. Mula tinimbang aku isin karo mati itu marang Antasena, aku luwung milih mati. Dadi wong aku tak nantang karo sampean aku kalah, aku ora apa-apa. Tekaning pati tak lakoni nggonku labuh karo kakekne Semar. Kuwi la edan iki ora edan, iki tenanan. Lah kok dadi kaya ngono ucapmu? Mola. Yen ngono kok jeneng anak ingkang ora ngabekti karo wong tuwa, aku ngabekti karo sampean. Nek sampean ngregani karo kakekne Semar. Nek sampean ora ngregani karo kakekne Semar, ngombe tau apa aku ngabekti karo Nata Ndrawati. Ingkang dados senopati wonten negari Ndrawati menika kula. Menawi jenengan niku anggere Antasena menika badhe nantang dhateng Sinuwun Prabu Ndrawati, padha karo sampeyan niku wis ngasorke derajate senopati Ndrawati ingkang paman pun Setyaki. Bagus. Wis ngene iki malah dadi geger tak lakoni sisan. Siwa Dawa melu ora? Wah mboten, Nggir. Pun kula kantur ngaten ki mawon melu-melu malah ngrekoso. Nendi papanipun enten kadedayan Mak Cilik? Medal Jawi kene. Yo tak lakoni nek mutu Mak Cilik.
kaya ngono kuwi. Lah piye? Lah kok dadi ki malah dadi gegeran ki piye? Paman Setyaki ki pepunden. Lah kok dadi tok tantang metu njaba? Ah jengkel aku kowe iki omongan rampung-rampung kok. Aku nek omongan rampung-rampung ki rasane kaya gemes kae lho. Wis ngene iki ae siji-sijine cara supaya aku iso mboyong Sekar Wijayamulya. Lah iki mengko nek nganti Siwa Ndarawati ki wadul karo bapakmu coba. Werkudara Antasena wani karo aku gawe rusak Ndarawati wani karo pamane Garbaruji. Wah, rasa ditiroke. Wagu ngiroke. Antasena idak-idak upamane ngono piye yo? Ora kriwikan dadi grojokan Gogya dadi tangsan to? Lah terus piye aku nang kowe? Kowe meneng wae. Sekar Wijayamulya Kusuma tak colonge jarane. Wis manut aku. Wis dadi kaya ngene iki tak dadekke Mak Cilik. Nggih. Arep sampeyan iku kondang didaya ning Setyaki Senopati ora wedi karo sapa wae. Aulung tekaning pati yen to nganti Setyaki ora iso mbelani negara Ndarawati. Bagus. Semono aku Mak Cilik. Aku luwung tekaning pati nek aku ora iso mbelani karo Semar. Ngono wae. Wenehke ora Sekar Wijayamulya. Ora mbok wenehke dijajal. Mumpung durung ana critane Setyaki gelut karo Antasena, men disekseni wong manding. Ayo. Menang endi Setyaki karo Antasena? Kene marganing patimu, tangga tayoni. Setyaki, Setyaki aja kaya bocah cilik. Ora ngawur to. Setyaki iki wong tuwa. Inggih, nanging kula ngreksa dhateng asma panjenengan. Ning kudune ora nuruti marang mubal babalik nepsu kaya ngono. Antasena ya ngono. Lah kowe iki mbelani Semar iki kowe iki entuk apa to tak takon aku. Lah kok dadi kowe wani karo wakmu Ndarawati? Nganti tok labuh kowe wani karo makmu cilik Garbaruji, kowe entuk apa coba aku tak takon karo kowe? Iki kok nganti gegeran. Upama Antasena gelut karo Setyaki nek nganti Werkudara ngerti mesti mbelani anake. Kowe engko diajar karo Werkudara, kok ora mbelani kalian kula. Lah, rak kriwikan dadi grojokan to. Terus aku mungsuh Werkudara. Ayo. Ah coba nek mungsuh Werkudara apa aku kira-kira menang apa piye? Nah, berarti iki ngene iki nek urut-urutane ateges aku sing menang. Ah mboten saged. Ayo nek rasa coba apa piye? Monggo. Wis to. Walah kendel kabeh. Lah kok ora iso delekke kaya ngono iki karepe piye? Aku mau carane kaya ngono iki. Loh. Bela ta. Wong edan tenan. Pancen wong loro ki wong dugal kewarisan tenan. Setyaki wonten dawuh. Mak glibet ning antariksa kowe ora? Nggih, kula semerep nanging sinten? Wis anggene. Lah wong Sekar Wijayakusuma ki tak lenggahke ning pagedhongan pusaka lah kok bocah kok. Wo lah eling-eling anake Janaka sing gerang senane nyolongi wong wedok. Sing cilik ya pinter nyolong pusaka. Setyaki wonten dawuh tunggune negara. Aku tak weruh kaya ngapa to karepe Semar iki kaya ngapa kaya ngono. Mboten sanes kejawi namung ingkang putra Abimanyu dinuta dening Kyai Nayantaka supados nyuwun ngampil pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sadawa. Abimanyu kula wonten paring adhawuh. Apa kira-kira Kakang Semar mestine ora bakal nambuhi babagan pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sada. Yen to pustaka Jamus kelima Sada kuwi pusakaning para Pandhawa, kuwi panguripaning kawula sak negara Ngamarta. Monggo ing atase Kakang Semar mung butuh kepengin bangun desa wae lah kok dadak abot temen. Syarat sranane kudu mboyong marang pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sada. Kulup atmajaku bocah bagus.
Mula bali marang Karang Kadempel matur marang Kakang Semar. Yen to Pandhawa ora keduga ngaturake pustaka Jamus nyang Jimat Klimasada, nanging bakal ndaturake pusaka lamun Kakang Semar bisa ngendikake apa to ingkang dadi gegayuhane dene dadak mbutake pustaka Jamus nyang Jimat Klimasada kula. Nuwun pangapunten, Bu. Paribaksa ingkang putra ing mringgondani kemunjatur sawadya Kanjeng Prabu. Monggo kula sampun kebacut prasetya dhateng Siwanaya Ntaka. Menawi ngantos Gatotkaca mboten kedugi mboyong pustaka Jamus Klimasada. Sakmangke badhe tetel kasatriyan kula dene kula sampun sumpah prasetya parandiri mboten saged linampar. Mrenging saking menika kepareng mboten kepareng kula badhe nyuwun pustaka Jamus Klimasada. Upami mboten dipun parengaken dinten samangke halumung para Pandhawa mboten ngakeni ingkang putra minangka dados putraning para Pandhawa. Nanging menawi paduka maringaken saestu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wong. Sedewa nuntun maring adawuh. Sira Syadyaja nganti wedi kangelen. Pisan ingkang padha bandha yudha aku ora kepengin kawula negara Ngamarta weruh Werkudara ngajar kelawan anake Janaka milara kelan atmajaning Si Abimanyu Sedewa. Cangkeme ora ditata. Wah, ing atase kuwi anak Werkudara bobote mulih milih bobot Semar mbangane wong atuamu. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Menawi sampun aturaken menika sanyata sampun kula ucapaken mboten namung wonten ing lathi nanging wonten ing ati. Menawi ngantos kula mboten sagetaken maturaken pustaka Jamus Klimasada badhe wirang bebarang raos ing manah kula luwung baya tekaning pati mutar tenane. Abimanyu anakku cah bagus. Abimanyu anakku aja banget-banget nggonmu gawe wirang marang wong tuwa. Kanjeng Prabu kuwi sesembahan wong atuamu Koko Prabu Puntadewa kuwi banget ndak aji-aji. Lah kok dadi wani kowe matur ing kaya mengkono padha karo kowe ngorek-orek marang pasuryaning wong gerang. Kula nyuwun mampunten Kanjeng Rama. Menapa paduka Kanjeng Rama supe dhateng labetanipun Kyai Semar ingkang tansah momong dhateng jengandika Kanjeng Rama sarta angulataken dhateng Paduka ngantos sakmangke Paduka jejer minangka dados pelanging jagat lan curing bawana menika mboten merucut kaliyan labenanipun Kyai Semar Badranaya mulang karo gerangan. Gatotkaca ngono nimbal. Mundhak dadi rasananing para kamula sak negara Ngamarta. Ingkang padha ora seneng, ingkang padha ora demen kelawan sira lan bapakmu padha keplok-keplok.
Mung perkara kaya ngene kok dadi nganti gegeran. Iya, Kanjeng Paman keparingipun pustaka Jamus Lima Sada. Nadyan tanpa dingerteni dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa nanging tak pundhut saka ing pagedhongan pusaka Parwaduka gawanan aturna Kyai Semar. Kanjeng Rumulan Kanjeng Paman, aku mengko sing ngurusi wong tak apa Garukaca. Sedewa inggih. Lah kok si Adi mapan ana ing kene. Mugi andhatosna ing kamuningan. Sedaya sampun dipun dawuhaken dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa kula nyekedah ngrampungi perkawis menika. Rampungane piye? Pustaka Jamus Lima Sada kula dhateng putra Kamas. Wah, ora edan. Ya aja ngapusi Alwar Kutara. Mboten. Malah samangke Garukaca pun Abimanyu sampun wangsul dhateng Karang Kadempel. Wah, jlampruk tuyak monggo kula dherekaken. Sebab sak mangke wonten madyaning pasumenan Kyai Semar kadidine amangku Sang Hyang Rembulan wekasan raganipun Kyai Semar Mencara mawa cahya tumunten sinten ingkang caket kaliyan Kyai Nayantaka badhe katularan sing inggih menika sorot ingkang mapan wonten angganipun Kyai Semar wekasan tumunten kadang kula pun nyayi wisanggeni ngirit para kadang sedaya prapteng Karang Kadempel. Jebul nyatanipun Kyai Semar badhe anggayu utawi badhe ambangun desa. Namung mugi andhatosna ing kawuningan wo. Sedaya ingkang dipun tindakaken Kyai Nayantaka menika boten badhe saged kelampah tuwin boten saged kasembatan menawi boten saking pambiyanipun Padukawa Mandura. Lah terus aku to piye? Padukawa Prabu kedah maringaken ngambil pusaka Mandura. Lho, pusaka Mandura apa? Kyai Nenggala tuwin Kyai Alugara. Kula suwun ngambil badhe kinarya sarasana pembanguning desa Karang Kadempel Siwa Mandura. Nenggala Alugara kasinggihan mekaten. Antarsa Naka Baginda inggih wonten dawuh. Apa ingkang mbok aturake mau banget nggone ngiyas marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngerti? Jagat gumelar iki ora ana ingkang jejuluk tiyang agung jaba Nata Mandura Prabu Baladewa. Selagi ning Nalendra sak pepadaku wae padha ngakoni marang Nalendra ing Mandura. Lah kok dadi ming derajate Semar kok ngiyas marang Nata Mandura. Lah kok ming derajate Semar kok ngilani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Njur saya tak takon karo kowe. Semar iki derajate apa? Ing atase mung kepengin bangun desa wae dadak nganggo syarat srana pusaka. Pusaka Nenggala ki pamunahing satu sekti. Kyai Alugara ki pamunahing satu sekti. Kuwi dudu pusaka baen-baen nanging paring Sang Hyang Bathara Brahma. Duk aku nglakoni tapa ning tengah ngalas. Yen kudune Semar ki nyawang karo jejere. Jejere mung Panakawan, mung loro saudon telu saurupan. Jejere ming batur. Golek syarat srana ya aja dadak nganggo ngasorake marang derajating Nalendra. Yen kaya ngono kuwi tak anggap Semar kuwi ngina karo Nata Mandura. Semar kuwi ngece karo Nata Mandura. Antarja. Nyuwun mapunten. Bebasan sampun ngantos kok namung prapteng antaka nadyan dados bledug raganipun Antarja trimah kula mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel menawi paduka mboten maringaken ngambil wujudipun Kyai Nenggala lan Kyai Alugara. Lho. Mekaten sampun dados prasetyaning manah kula. Wah, adal jagat dewa pandhen kono kowe arep nyoba karo Baladewa. Yen ngono kowe ora wedi karo Baladewa. Ajri wa nek wedi bali kula mboten wantun wangsul langkung ajri kalian Kyai Semar. Menawi ngantos kula dipun dukani dening Kyai Nayantaka sabab sedaya sampun sami nyebat
Kyai Semar menika pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap bebasanipun idu dados geni. Menawi ngantos kula dipun sumpahi dening Kyai Semar menapa boten nalungsa gesang kula. Yen ngono abot Semar mbane Baladewa. Nggih, nyuwun pangapunten paripawasa kedah mekaten. Iblis kowe. Wah, mati aku. Bocah kowe. Kowe kandhani wong perang ora kuku, marat. Siwa Mandura saya sepuh ora iso meper mubal babaling kanepsun. Mula Sara karo Antarja sak gelem-geleme. Apa dianggep aku kalah karo sampeyan? Yen pancen sampeyan ora kena dikandhani, sampeyan ora kena dileremake rasane. Ayo. Tak ajangi jembar legane atiku, Antarja ora bakal mundur. Padange wani petengane apa meneh. Wah. Wah. Yata laruta saking kutha Sangkara kala yen amutusa sangsi. Wah, tobat aku dadi malang krek ning ngarepe wong tuwa. Wis tak antepi, Wah Prabu. Yen pancen sampeyan disuwuni ngambil pusaka, malah sajahe duka yayasinipe mula Sara karo Antarja. Aku ki menungso. Nadan aku bocah wingi sore nang kedunungan rasa. Aku yang dijiwit ngrasake lara, yang ditabuk ngrasake lara, apa meneh dicempalani dening Wah Prabu. Ayo, nek pancen Ratu Mandura ngejak Sulaya karo wong jangkar bumi. Tak ajangi jembar legane atiku. Wah, panusmane jajalan. Wani karo Ratu Mandura, jaluk mati cara piye? Koko Prabu, Koko Prabu. Lho, Kresna, inggih Koko Prabu. Wah, panusmane jajalan. Antarja kuwi kandhane lho, Oh menungsa sing jeneng Antarja kuwi kandhane lho. Sing grang ora mulang, bapakne ora mulang unggah-ungguh. Ing atase bayi wingi sore wani karo wong grang. Antarja wonten timbalan, Bu. Lah kok dadi kowe wani karo awakmu Mandura? Nuwun pangapunten. Estunipun kula namung badhe nyuwun ngambil senjata nenggala iki Alugara. Kinarya syarat srana Siwana Yantaka anggenipun mangun desa. Nanging sajaipun Siwa Mandura malah duka yayasinipe kula dipun cempalani, kula dipun ajar. Satemah katetangi raos sing manah kula. Kula menika nuwun sewu. Dipun lairaken menika wujudipun satriya, menawi ngantos kula dipun pala kados mekaten monggo kula mboten wantun do nyono cerak nyono. Dikira Antarja ki wong jirik getih wedi mati. Koko Prabu? Nggih. Menawa Koko Prabu sampun ndhawahaken asta kanpun Antarja, ya pancen tak sengaja. Men bocah iki melek. Takon bali nang Karang Kadamel ora gelem malah nantang karo aku. Lho, kowe nantang Antarja? Mboten, kula mboten nantang. Malah kula kebaing tata krami, kula kinten mboten singlar saking unggah-ungguh. Nanging sajaipun Siwa Mandura menika ingkang nuwun sewu mboten saged meper dhateng mubal babaling kanepson mekasan kula dipun ajar. Nuwun sewu, Wah Prabu Ndarawati menawi dados kula dipun dawahi asta utawi dipun cempalani dening Kanjeng Wah Prabu Mandura tartemtu panjenengan Adipati Runtik penggalipun. Koko Prabu? Nggih. Saenipun samangke tinimbang perkawis menika mboten rampung, kula nyuwun ngambil Kyai Nenggala kalan Alugara. Lho. Sing dileki jane sapa to? Semar apa kowe? Inggih, kula ugi nyuwunaken ngambil Kyai Semar. Kose to. Lah kok dadi kaya mengkono? Supados kula wonten rencangipun. Lho. Kancane piye? Sekar Wijayamulya uga dipun beto Antasena. Lho lak diko Antasena nggo apa? Ngendikanipun dipun utus Kyai Semar. Samenika mangke dipun tonton kemawon. Niatipun Kyai Semar menapa? Lah kok nglumpukke pusaka wonten Karang Kadempel. Monggo sak mangke panjenengan kula rawuh wonten ing Karang Kadempel ngaturaken nenggala kaliyan Alugara. Lho la Semar kok dadak nglumpukke pusaka iki karepe nggo ngopo coba?
Nuwun nggih. Iya, Kek. Padha-padha Ndara Gatotkaca matur nuwun. Iya. Siwa Semar. Ndara Antarja kok dereng ngaturake napa sing pun mangsanggupi. Anggen sampeyan kepengin utawi sagah ngaturaken pusaka. Siwa Semar nyuwun mangapura. Pusaka diasta dening Kanjeng Prabu Mandura. Kosek Kakang Semar, aku tak takon. Lah kok dadi werna-werna penjaluke Kakang Kayantaka? Ya kuwi manunggalake pusaka telu. Wijaya Kesuma, Pustaka Jamus Klimasada lan Alugara Kyai Nenggala. Alugarane Kyai Nenggalane dereng ketok. Kok Prabu? Nggih. Alugara Kyai Nenggala dipun dadosaken setunggal mriku. Lho jane arep apa to? Mang dadekke siji riyen to? Dadi gatekke. Mbok menawa suda payu mayang iso dienggo lakone iki apik. Sedikit tapi bermakna. Bermaknane nggo napa ngandel. Niki pancen wis didhawuhi dening pukulun Sang Asih Prana. Oh, piye? Nganggo marsih, pasih kok marsih. Kudu dadekke setunggal niki nek cara sakniki kekuatan telu niku dadi siji terus mengko wonten sunar sing munggah wonten langit. Oh piye kaya film modern dah. Kaya Terminator ta, Tru. Bayangke ngono kuwi kok bayangke. Oh iya. Pancen syarat niki dadi srana. Inggih menika tumedhaking kanugrahan ingkang nami Wahyu Pamomong. Piye, Tru? Sip ta? Heeh. Duka kang napa sampeyan napa kula niki mengkari manut keparingi sing gawe jagat. Merga Pandhawa niku pamomonge wonten kalih Sinuwun Darawati kalih Semar. Kanthi sarana pikantuk Wahyu Pamomong niki pusaka dipun pendhet piyambak-piyambak ya. Prasmanan. Janowo pusaka digawa. Inggih. Ampuh-ampuh ya, Tru. Kekuatan pusaka kok. Niki dadi syarat lek kula iso mbangun desa merga wis sinampiran pakarep nangka dados pamomonging para kawula. Muga-muga mujudaken desa ingkang gemah ripah loh jinawi ayem tentrem rukun niring sambikala bagas kewarasan tansah sinandhing ndara.